bapak tulisan warna apa tanda isi perawan jenenge kupuk asmoro biyen kae tanggo andung tresno tanpa bantal tanpa glosa betapete ketamanan swara kopo kae nyimpen wati wiwit besok ora bakal lali kopo kae kapan crito waya wengi nanti jagat rino hae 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 tapi yo nyamplung mentah mas kendang ngeten lho kok karo tukang kendang nggih iki piyantun sepuh kok kon hoa nggih kok nggih lha niku garing dulune siapa ya tukang kendang niku mboten nyawang lho mangke lek sing nembang niku tasih gagah mboten apa Pak tung dewak dentung jas nggih lha niki mos terus ora dihaen ora iki mergane ya gara-gara mau ora melu pawe. Ketoknya apa kurang itu tau mas, tukang kendang ini ya. Sedetan sajrone ngati, data lutur soyo marati. Aku kowe tati karwa, prekoleren nenggobok asmara. Gondelanteku piye to? Piye ora? Kok sak piye-piye? Aja gondelanteku. Tekku padha ya beda. Mosok tekku padha mbekmu. Cetetan sajrone ngati. Datang lutur kaya
Jan, pokoknya.